pasugengan kasarasan katentreman mugi temanduk sagung para sepuh pinisepuh para tamu kakung saputri sinedahan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu mursalin wa alihi washabihi ajmain. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Sagunging para sepuh pinisepuh para tamu Kang Saputri. Langgung-langgung kunjuk keluargaken saking panjenenganipun Bapak Ibu Slamet ingkang nembe katemben mangun bojo amiuhana tidarmang sepuh ngunduh mantu dalasan boyongan griya kiyambak. Nunjering pambiyara badhe ngaturaken tilaksana ingkang sampun katata katiti kanthi urut para kula wangsa. Keparing mangke badhe kula parwagani. Ingkang menika panjenenganipun Bapak Ibu Slamet anggenipun hana tepi darmang sepuh. Mugi mrih sesanti mulyaning bebrayan. Nuwun Hamid pasang Kalimantan B tenebulati Lintempatno tulak manu demawah ing tawang-tawang mugi kalis ing penyandu. Panjenengan sepuh aji sepuh ingkang kono ing pawawas lebda ing pitutur tansih sanes kala. Para pamong pangemban-pangembating praja sareng pandam-pandaming kawedase. Para alim ulama miwah puruk yang sinandingan kitab suci liripun kanuntun panjenengan dhateng kiblating panembah. Para sarjana sarjananing boji marda mardawaning budaya luhur. Para muda tumaruna kakung miwah putri kang pantes tampi paghormatan. Dening jati kinarya amembuka wiwara dwiwaraning kandha lumadhening Hadicara. Ingkang badhe lumadi wonten ing arimangke. Kaparing titilaksana kapanta panca Hadicara ingkang wis wastani. Menggah dilaksana ingkang cenah hadir pambuka saking pambiyara. Purnaning hati kalih mulkasasa hati piswaning temanten sarimbit ingkang kasepuhi dejenipun Bapak Lurah Haryanto. Purnaning hati kalih mulkasasa dika atur pangantos pasrah saking penyanipun Bapak Lurah Haryanto. Menggah joni Bapak Lurah Haryanto kasumbul panjenenganipun pupus hadirin dalasan Bapak Sarwana. Purnaning hati gomel kasasra hadirin kawat.
atur panampi saking panjenipun Bapa Iskandar. Pinangka silih sarengipun Bapa Ibu Slamet. Menggah jen Bapa Iskandar kasumbul panjenipun Bapa muji dalasan Bapa Winanto. Purnaning hadicara sekalian kasastra gangsal rawuhipun temanten sarimbit saking Gapura tinuju Sasodaringga ing mangkerap tejangan dening pun Ibu Wahyuni. Purnaning hadigang kasastra hadicara 6 lepas bujang sinuman muda mudi manggung. Purnaning hadigang kasastra 6 atur pambagya harja yunik sangjaning para tamu. Ing mangkason gungan ingkang kinurmatan panjenipun Bapa Ngadiman. Menggah jumeneng Bapa Ngadiman kasumbul panjenipun Bapa muji dalasan Bapa Winanto. Ing manglajengaken nggih syarat sarana boyongan griya kiambak ing mangke kaprajaken dewenipun Bapa Ngadiman. Purnan brajan mangke mbok pilih temanten sampun kajumeneng wonten sak ngajenging wisma renengga. Menggah ingkang kepareng jengkar tepanten sarimbit Rama dalasan Ibu pandhanipun Bapa Ngadiman. Sagunging para sepuh bini sepuh para tamu kakung sopri ingkang hambek berbudi balaksana. Dan mekaten lan semantang tilaksana ingkang badhe lumadi wonten ing are mangke. Kagem hanraja gongson marbuh para pradangga kunjuk yanipun para sepuh bini sepuh kula sunyikan anggenipun lenggahan. Nuwun. Sagunging para sepuh pini sepuh para tamu kakung saputri ingkang dat mineleni budi pepundhen para pangemban ing praja satreng ditandang pandeming kalodasi den mekaten lan semanten menggah lumantar laksana ingkang badhe lumadi wonten ing ari mangke sampun kula aturaken. Ingkang menika Titi Wanci yang Surya wis lonlase. Not-not adat lubiya ingkang sampun lumadi wonten ing Surakarta Hadingrat. Ingkang menika kawula keparenga hamembuka menggah lumadi laksana ingkang angka sepisan. Sungguh nuwun pambuka kita pikak sasareng kanthi maos basmalah. Matur nuwun sangguyung sopangguyung tenan kanthi maos basmalah saestu ing mangke saged hangradi dilaksana candhakipun.
Ingkang menika tumunten Hadicara ingkang ongkalih nggih. Biswanipun temanten Sarimbit. Ingkang kasebut panjenenganipun Bapak Lurah Haryanto. Ing mangke kalajengaken atur panganten pasrah saking panjenenganipun Bapak Lurah Haryanto. Ing mangke katampi panjenenganipun Bapak Iskandar. Ingkang menika kunjukjanipun Bapak Lurah Haryanto kepareng hanthi temanten kalih wonten sak ngajenging wis manungsa perlu badhe kawontenaken titilaksana pasrah dalasan panampi. Sampun katingal janipun Bapak Lurah Haryanto sampun hanganti temanten Sarimbit. Ing mangke tumunten hadhe candhaipun atur panganten pasrah saking panjenenganipun